di banyak manunggal budaya seni warisan si para wali warisan si nenek moyang seni kang wajib hati-hati seni kang wajib dipuji-puji kang wajib diposti-posti gotong royong masa uyunan rukun runtut mabebarengan rukun runtut masa uyunan senajan ragane anggang ning batin ning batin tetep barengan Kuas padakaten maringi sun wonten golong-golong tamu saking pundi panjenengan wonten prayogi punapa dugi teng tlatah Paguron Demak Bintoro nyang iki saking Dermayu kene pailaran Kanjeng Syekh Subakir. Loh, panjenengan nuning boten Kanjeng Syekh Subakir. Kula ki badhe maguron, badhe sabda guru dumateng Kanjeng Syekh Subakir. Iya isun kang namine Subakir. Oh, panjenengan Syekh Subakir kuya terbang gede. Angsal boten kula ki ngaji ngaos dumateng panjenengan wangsal mboten. Yang sal yauli bayen panjenengan kersa yen panjenengan ikhlas mangga mawon dados murid isun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedulur terbang gede ki arane Paguron Padepokan Demak Bintoro kebenaran ki Kanjeng Syekh Subakir wonten teng ajengan. Iya isun tiange badhe sabda guru napa panjenengane? Ya guru agama Islam. Islam kang lurus, Islam kang bener-bener iya kana butuh, iya kana stain. Hanya kepada Allah aku menyembah, hanya kepada Allah aku minta pertolongan. Iya manggayan panjenengane kersa. Oh syukur alhamdulillahirabbil alamin. Diterima aja Kang Kaji. Diterima Kang Kaji. Orang diterima. Dadi murid Panjang Syekh Subakir diterima.
Ya diterima Kang Haji. Oh, Gus Gendeng diterima aja. Oh, nyong ini maknya anyangnya mak ini anu ini mayu tangan ini ya. Iya ada sing demayu tekan demak Bintoro. Usalas pusilubung nabrak rawa-rawa. Waduh. Kanjeng Syekh Bakir, sing ki mlampah mawon kene sing dermayu ki. Sampai tekan kene waduh. Setengah bulan Kanjeng Syekh Bakir. Ya lami setengah bulan ya alhamdulillah panjenengan kepanggi kalian isun. Belajar Islamiku. Ya kudu sabar. Kudu telaten sebab akeh alangane akeh riwa-riwane. Waduh iya anu mah kalangane akeh riwa-riwane. Waduh ya mun bisa sabar kaya wis bubar kok mah bisidang ajine ga. Ku konon kuno Kanjeng Syekh Bakir. Iya syukur subagja kumayangan panjenengan kepanggih kalian isunya. Ya iya matur kesuwun Kanjeng Syekh Bakir. Oh ketemu karo panjenengane ku ya beli. Kangge Nok Sapira sing duwe Taiwan Nok Sapira kanggo Aliong sing duwe Sanggar Cipta Budaya Kediri Nok Nana Angel Ana kanggo Mamae Dandi sing ana Saudi Ana Mamae Gian sing duwe Cikamurang Ana Mimi Aji Carini Nok Cinsene Ana kanggo Kang Blondo sing dia apa kana sabda budaya ya ora lok nyampet ora yen besok Maria Gemma yen wonten srengenge kembar lali lintang alit gumelareng sisi sawiji tenan urip sun lawan sampeyan benjang beleng yang sampun akhirnya jaman Bapak Panitia Buyut Wargi Bapak Panitia Buyut Wargi sareng noksipa sing dari Taiwan dewe Mimi Aji cari nok cinse Wong Taman Sarinya dewe Mamati tobos segera banyak kedik Ayah denok sing dari 925 Nok Nana Angel kedik Nok Nana Angel anaknya mayung nagrak dewe Mamai Dandi sing ana Saudi Mimi Aldi sing Taiwan kedik aja di kasir kau dedang Yayu Epi Kang Nano Supir Dembang Bos Aceh Mama Halwa Papa Halwa Mimi Kastiri Wong Manasari kedik ayah kembar Gomprang kedik Papa Dede ayu jute kedik Mama Mita bos pelemban tarapung Mama titis sing de waru kau kedik Kang Benyo sing de lawang Cipinang Papa Dede ayu junti Papa Dede ayu pojong Jemaris sareng kacung dan dia kedik
Papa Dede Ayu, Papa Dede Ayu, kacung dan di calon pengantin. Aduh, Nok nana angel saya anaknya Mayonagra Mama Dandi siaran Saudi dewek Mama Kian kedi Mama Kian siaran Cikamuran Mama Pamli wong sewa dewi sarang bapak panitia buat warga kedi sing di janok sampurane salam asih Nok sapira sing di Taiwan kedi Nok sapira Aliong sing de sanggar cipta putih Nok nana angel anaknya Mayi Mama Dandi sing anaknya Saudi dewe Nini aji cari ni Nok Jim Song Taman Sari Lei Mbak Luci Ayah Raju Posaka Kariman Mama Tito Posakara Bayu Ayah Denok sing de 925 dewe Ajani kasir kau dia dadap gaya biak kedi Mimi Aldi sianin teng Mama Kem sianin sekamuran kedi Kangen supir demba Mama Dandi sing besau Bos aja emek kedi Pinakane Mama Hawa Papa Hawa Unduk kujeru Mimi kastiri wong mana saria kedi Ayah kembar wong pranggung Mama Alvin sing dia budak paranek kedik Mama Alvin sing dia budak Papa Dede Ayu Junti Mama Mita bos pelem bantaraku Mimitit ke sing dia warung kamek kedik Kang Benyo sing dia tabang cipingan Mas Tule Gaman Kamu Mi Gaman Papa Daus Mas Goflan Yen Eman Katon Emane Yen saya Katon saya dek Mama Rina Kumpakan dangan dewek Mama Rina Kumpakan dangan dewek Mama Dandi Sing besau dia gadi Mimi kastiri Kumpana sarie gadi Mimi kasih cari ni Nok cincong taman sarie gadi Ajani Kasir kau dia dadap gaya dia gadi Aduh Allah Ya Si itu lagi Lunga kenaning panjenengan sekabeh sebenarnya Gusti Allah iku ning hambane nginginaken patang perkara kabeh bae kuno Kanjeng Saksubaki satunggal bismillah ari bismillah iku segala sesuatu pekerjaan ngelakukaken apa baik kudu atas namane Gusti Allah kaping kali apa kono Kanjeng Saksubaki kapindo iku lillah ngelakukaken apa baik pekerjaan apa baik iku kudu karena Allah kaping telune iku billah ngelakukaken pekerjaan apa baik ngelakukaken sesuatu apa baik kudu bersama Allah kaping papat yaiku alhamdulillah segala puji iku kabeh mulike Gusti Allah puji-puji iku kagungane Gusti Allah dudu kanggo isun karena segala sekabeh iki yaiku hakikate yaiku apale Gusti Allah. Oh kados mekaten jadi ya Kanjeng Saksubaki pertama iku
bismillah, kapindo iku lillah, kaping telu iku billah, kaping papat alhamdulillah. Jadi alhamdulillah segala puji-pujianku ya khusus kanggo Gusti Allah ya dudu kanggo inyong ya. Iya kados mekaten. Oh, dadi wong ngaji ku ya kudu makonon ya. Oh, ya sedulur, kudu makonon ya sedulur. Toli mengkenen. Yen deleng Al-Qur'an iku karo mata, maka mengko sampean iku yan delenge huruf-huruf. Oh, dadi bahkan deleng Al-Qur'an karo mata sing kedeleng huruf-huruf. Iya kados mekaten. Yen Al-Qur'an den pandang karo mata mengko panjenengan ningali huruf-huruf. Kang ketingal yaiku huruf alif bata sajin. Yen panjenengan iku ningali Al-Qur'an karo akal, mengko kang den deleng iku pengetahuan. Yen panjenengan deleng Al-Qur'an iku karo hati, iku mengko kang den deleng iku ya cinta kasih. Yen awakmu iku ndeleng Al-Qur'an karo jiwa, mengko panjenengan iku ndeleng Rabb, yaiku ndeleng Tuhan kang asmane Allah Subhanahu wa taala. Oh, bener ya. Isu niki yen ndeleng Al-Qur'an karo mata, berarti sing kedeleng ya huruf-huruf ya. Ana huruf lam, ana huruf mim, ana huruf kha, ana huruf dal. Ku sedulur eling dening isu niki ngaji ning Kanjeng Syekh Subakir. Ku ya ketemu akhirnya aku ya. Waduh, yang memberamah Muhammad gini. Pang ngaji makanan ku. Wis meninggal ngaji alip-alipan ning tanggane Bapak Wata. Kulo muda kan kono kota juga. Siapa kono? Lebih waduh, almarhum ka lebih siapa kono? Lebih khotib. Mungkin mau yang ngaji gini angel gini wis makanan gini. Keceron ngajine iki keceron. Wis masih mending ngaji syariat bae. Aduh, sakang kene si Kang. Ya beli, Mas Agus Bendang yang wis sakang kene ya kudu ikhlas ya. Ya anu ngene ya wis umpang ya ngono lah ya. Oh, onan menurut anak putune Sardiman saramene kastire kedi pinakane mawana sari dewi dokana angel anake mayi di pomnak mamai dan di sana Saudi mamai kian singanan si kamu nokri sing duwe pengalaman dewe ngucapaken matur kesuwun anak putune Sardiman mimi kastire senajan ragane anteng ning batin tetep bareng aya denu sing dek aneka tunggal oposin sareng sing duwe andi production kedi sing dek andi production bos ana maneka tunggal kedi minangkane aya abiyoga bundai biane kedi bundai kawan bundai kuin aya denu mimi kastir sing dewanasa noprini sing de pekalongan anak putih Sardiman aja nikah serkau de dada sarang sesepuh waladane kedi bapak panitia wargi bapak panitia wargi senajan dilalilani bisa lari di lepor
Paling